ben kene entuk enom kok. Tuwa nggo apa? Heeh ya. Piye Mbak Eka? Dalem. Bapak kamu dulu juragan ayam. Wah kok tahu? Karena kamu selalu berkukuruyuk di hati aku. Mary, pengen. Pengen tak tekoki ra. Aku toh? Mas Gareng bapak kamu dulu juragan ayam. Kok tahu? Sampun bodang kuning. Ya. Ampun Mas Yusuf. Nggih Mbak Eka. Ya. Luar biasa. Mas Yusuf ki kelas berapa toh? Oh, kelas 2. Kelas 2. 2. 2. Waduh, aku mau ngrungokke ning streaming. Wis kaya dalang dewasa. Oh, kandhane kula tak omongne wit mau. Heeh. Mas Yusuf ki priyatune cilik, swarane gedhe. Kula ibu-ibuke ndak blangkone ukurane pira. Kula mau wis ngomong ngono. Lah ya ndah. Blangkone ya ukurane cilik. Ndah liya-liyane ya. Sing sabar. Mergo awakmu wis ora nutut. Nang nutut piye? Wah, awakmu wis gedhe kono sik cilik ya ora mungkin seneng karo awakmu. Jaremu aku sik, lho aku ki wong konsisten lho ya. Oh, Aku wong konsisten lho. iya. Aku ki wong konsisten. Lah kok iso konsisten? Dadi awet lahir teko besok kanane ya panggah cilik ngene iki terus. Ora iso-iso dhuwur ngono. Ora, malah sok mengkeret menawa iso. Mas, ora sah disidakne. Napa nek? Kok malah saya poge iki wetenge gedhe mlakune bingung. Dadi apa kaya apa ngono? Kaya bulus. Bulus nek mlaku piye? Ya ngene. Lah kok apik kowe karo buluse? Asem. Iki bapake bulus kok. Kok sia-sia. Jare garangan. Garangan kok bulus? Ya loro-lorone. Lah Eka, Dalem. niki mumpung presidene taksih. Luar biasa cantik kabeh. Iki kok 1 2 3 diunggahne jenengan langsung nyepeng kendang. Kendang. Nyepeng kendang go mulih didol. Iki aja mbok dol, Lah piye? gadekno. Oh, lah. Rono iki kan entuk tok. Iya. Ngerti kabisanmu kaya apa. Paring dawuh Mas Yusuf Nggih. sinten nggih. Mang milih. Niki kula. Mbak Eka wis sing milih. Oke, jenengan mawon sing milih. Kula siji, jenengan siji. Siji. Heeh. Ya. Kula milih ingkang pojok mriku. Niki ta. Bareng lho mboten. Sinten sing pojok? Sing Ampun mesakne kok. Ora. Aku milih pisane salah. kaya. Awakmu sing milih kaya. Bingung lho. Pisan kowe milih dah. Sing nomor loro ki. Sing nomor 2 ini. Nah, boleh jumeneng ta. Nggih, mangga. Sepati Mas. Nggih, mangga. Ya. Cintaku asa konyong-konyong paribasan durung temok wani pander motor putas tani tajam tong Gareng terus kroyok laler. Gak. ora kaya laler Gak umpamane iku. terus mlungker. Niki. Tekan ana sik kono. Dari sini. Iya. Iya, selamat malam. Good evening. Aku malah ngomong kaya ngono kaya. Apa maksudnya? Ora. Gak sido. Selamat malam, Mbak. Selamat malam, Mbak Eka. Nggih lho ayune kaya ngene, Mas. Lagi ngendika sithik wae, giginya wae dipager, nambah lan ayune. Ben ora Aku sesuk melayu. tekok ning ngene iki. Iya sesuk tak tukokne wolunan. Dadine kowe budal ning kadisanan kok aku. Bendrat wae 8 Mas. Kene ndek saya kok gak tak sakit mekem. Suaramu kaya budak cangkil. Rasa digagas. Biar kamu anjing menggonggong. Iya. Ya ora apa-apa aku dadi asu. Aku apa? Aku sing wedok. Dadi aku ngempeng. Tak rica-rica kok. Iya. Wong ayu sing dadi garwaku ya, Nduk. Awake dhewe dolan ning ngapisanan. Diumpamane sok ben iku. Semarang sapa? Alah, iki ngomongne aku tak seneng karo dulurku wedok iki. Muga-muga sok ben temu jodone ya, Nduk ya. Sok ben tak jak dolan ning luar negeri. Ateng pundi? Oh, ning Paris, ning Jerman, ning Korea. Gelem aku. Palestina. Mas. Oh, nang gone Las
Las Vegas. Las listrik. Las Vegas. Oh ya nggih termasuk nganggo gas barang. Nggih. Aduh sesuk ya dolan dhewe ya Mbak. Ya dhewe wis besti kok ya. Nang endi penake? Ning ngisor Kijing. Sing apik kono ning luar Medeni. Yo negeri. nek pamane Suraya kudu merti dusun melu ngluri-luri anu leluhur sing kuwi. Ndedonga. Aja kaya kae senengane berhura-hura. Jenenge flexing ngono kuwi. Koya-koya. Wah awake dhewe ya wong mampu ya Nduk ya. Mampu. Paling ora awake dolan ki ya ora menggo numpak Avanza. Ora nggo numpak pickup, paling ora awake dhewe numpak Pajero. Kaya dalange numpak Fortuner kaya yoga-yoga. Ora gelem kalah ya. Lah ya awake dhewe gak iso nek dhewe besti paling ora nabung yang bagus. Sesuk nggih tuku mobil ya Mbak ya. Paling mobil ora apa? mobil ambulan ya. Nggo apa? Nggo ngusung tanggane sing cerewet pamer kuwi ya. Heeh ya. Apa-apa kok rumangsaku gak tahu enek piye kudu luweh lho. Ora sah gurem ceceker wong kono ya Nduk ya. Awake dhewe jenenge wong sugih, paling ora panganane spaghetti. Spaghetti. Roti-roti yang paling hebat panganane paling ora soto Lamongan. Lamongan. Sate Ponorogo, sate kambing Ponorogo. Betul. Wah, Alah. Nek pamane piknik ya wis awake dhewe genah remoh kalah. Iya, mangane Paling apa ya? Dek jenang gendul gen anu lambungku marai bermasalah. Pati Garut to. Bermasalah. Lho sehat. Marai sehat. Marai sehat jenang gendul gethuk kono kiri lho. Kuwi teng makanan sing kudu diuri-uri ora kena ditinggalke. Iya, lokal produk lokal. Ah, produk lokal. Iri, kono meng iri. Ngomong awake dhewe ora kena iri. Wong awake dhewe iki lho wong awakmu wong ayu kene wong gagah paling ora ya dadi dokter. Paling ora ya dadi Pak Lurah, paling ora ya dadi dewan, paling ora dadi bupati. Nah, awake dhewe ya ora ya iso ya. Iya, iso. Awake dhewe paling ora dadi polisi ya. Polisi nyekel sapa? Itu tanggane kuwi lek wayah-wayah korupsi ya. Oh. Heeh ya. Rawan korupsi kok. Oh, masaku wong loro sak omah ora tau akur lho. Akur nyapa sesuk awake dhewe. Besti kok le. Ngono. Tuku pamane perhiasan awake dhewe. Kono arep tuku berlian sing diamond, diamput terserah. Awake dhewe sesuk aja gelem kalah. Awake dhewe sak besti lunga ning pamane wis paling ora ning luar kota, luar Jawa. Iya. Tuku gelang karet. Karet. Dinggo apa kok gelang Jedet karet? matane tanggane tapi kan Eka, menengo. Ngopo to? Ora menenge kabeh wong njaluk gelang mbok takeki gelang ya apa arep dienggo ngariti tanggane. Lah tanggaku kok dudu nek rumangsa ya mbok, heeh. Nembang. Nggih, nembang. Asmane Mbak sapa urung tak tangkep. Ya tanya dulu. Nggih, kula Niken Mbak Eka. Oh, Mbak Niken, Niken. nggih. Mbak sang satune siapa Mas? Asmane Mami kula sinten? Yoga. Oh, Mbak Mbak Yoga. Delok ayu lho. Sinden paling ora gede dhuwur lencer kuning kok ngono kuwi lho. Mbak Yoga. Sonek gede ya ngene iki lho. Kok iso? Aku sonek gede ya ngene iki. Mbak Yoga. Pintar dengan matematika ya Mbak Yoga? Nggih. 2 tambah 4 berapa? 6, Oh, 1 tambah 1, 2, 5 dikurangi 1. 4. Gimana kalau aku menempat di hatimu? Ya. Mas Yusuf. Piye Mbak Eka? Ono. Ngoben kok kene entuk enom kok. Iya. Tuwa nggo apa? Heeh ya. Piye Mbak Eka? Dalem. Bapak kamu dulu juragan ayam Wah kok tahu? karena kamu selalu berkukuruyuk di hati aku. Mary pengen. Pengen tak tekoki ra. Aku toh? Mas Gareng bapak kamu dulu juragan ayam. Kok tahu deh Eka ya Allah kok tahu deh Eka. Mambu telek lho kowe. Penting wis adil. Tak kira nek juragan ayam aku kuwi Pak Kodiang. Lho mambu telek repo pasti sing penting sugih bapakmu ngono. Ya wes, ngendang. Lah pakai ngendang iki. Iya ngendang, tetep ngendang. Mbak Eka ngendang. Nah, dan ini kowe sinden serba bisu ngene iki. Yes. Bisa. Serba bisa. Nggih, amit lho, Mbak. Nggih. Monggo. Jaluk anu donga sik karo Mbak Lurah. Mbak Lurah. lenggahe sing niki. Sing menika Nggih. kemeja pink. Alah ping niku lho. Ora rasa tak jalur pangestu wis pengerten kok. Nah, nggih ya. Pak Lurah ki apa to sing ora? Ora mungkin negake nggih Mbah nggih. Tenan lho. Mesti to Eka, mesti to. Suwidik pedes to ya. Ya. Alon-alon laku sikile Iya, dhisik. Amit nggih, Pak. Iya. Nuwun sewu. Kuwi luhur-luhur kabeh. Ya. Amit nggih, Mas. Terayu pawakan ngemis sak cah iki.
Lah kowe arep ora? Wah, iya jalukno sisan. Likur padha kok. Nggih. Iso tenan apa ora usah dadak kemaki. Iya lah Dicek sik, dicek sik. Dijajal sik. Di apa dites? Ya dites sik. Tes. Kile kita ayo. Apa loro mripat kok dites? Sik kula riyen sing ngetes Mas Yusuf. Nggih, coba. Sopi nggih. Tak. Dijajal sik iso apa ora. Lah. Wah, penak Mas, Iya, penak. Wis kaya wong pakon-pakon. Iya. Lho. Tulung tak det. Iya, jajal. Copi jenengan Mas, copi Mas, jenengan cek Mas. Mengke gek bleset kali dalangin teratap Ayo coba. ngoten kok. Coba, Mbak. Nggih. Mas Yusuf cek aku. Iki rada cepet nih. Iya. Ndur tandang tuplak. Nah, Aku genten Mas ya. coba. Pak Bambang. Kaya iso. Bisa ya. Pak Bambang Wimbo. asem kaya. Coba. Pak Bambang tuku gedang. Ya. Iso Ndang iso. Lah, ae. Iso. Lah iki lho delon. Lagi Apa wi? kowe apa kena telek lho. Asem. Lho. Kok iso? Lho iso. Wong elek kono kancane wis mambu nek kene mbok keneki. Kak, neh apa piye apa neh? Ya, cobi Mas Yusuf jenengan Mas, cobi Mas. Aku ki masalah wong ora iso ngendang dadi radong sekaran. Nggih. Anu we. Nah, Pak Bambang tuku rambut. Nah, Nah iki Pak Bambang gak ndir rambut ya tuku. ya dijajal iso apa ora? Pak Bambang cukur rambut. Nah, jajal. Rambut lho. Rambut, Mbak. Lah yo Rambut kan. Rambut. Iya. Kuwi udu rambut, kuwi jempol. Lah yo lek padha rambut ning panggonane ning jempol. Oh. Ngono lho. Wes watu Lah gelang. kanca-kancaku ki kok yo seneng ram. Kaya entuk dolanan kowe. Iki kakak kelasku. Iya, ketok iya tunggale. Tunggal bola paut to, Mbak. Heeh. Iya. Timbang mbok omongi adik koncone wong kakak tingkatku ya. Iya. Iki paling kelas 3. Aku rol kecil lho iki. Ora iki kelas 3 aku lagi daftar PAUD. Layak brengos pun jelaprang. Nggih, niki paring dawuh lagonipun Mas. Nggih. lagune Niku wau nggih, sing ingkang dereng wau nggih. sing dereng wau wonten wong Wonten kathah banget. pamulutan menapa menika? Sesideman niku mau. Sesideman. Nggih, Mbak Eka kersane ngati-ati lho, Kak. Sesideman bleset awakmu ora tambah saweran saka Pak Camat. Iya yo tenang. Oh, janji ku mau Mbak Eka ngedang apik mesti Pak Camat langsung budal munggah. Mas Roni caper, ayo. Ayo. Hati-hati, Mbak. Hati-hati lho, Mbak. Mbak Eka. Mas sinten asmane? Mas Roni. Mas Roni. Roni. Ragile teletabis. Oh, Mas Rani aja manise. Ya. Ireng ning manis. Gede Ireng. dhuwur. Aku lek golek bojo yo sing dhuwur ngene iki. Paling ora 2,5 meter ya, Mas. Nih. Medeni. Eka, kuwi menungso apa jerapah? Aku lek Oh, menungso 2,5 meter iki umum bae kok. nih ben memperbaiki keturunan. Oh iya, monggo. Sesideman, monggo. Sesideman. Langsung ke dilanggap. Langsung mawon Mas nggih. Nggih. Yo, monggo Mbak niken. Luwe becek patenono timbang pepisahan. Owe. Ya. Oh. Wangi samudana marang kula warga Yarwalan Praputra lewat kincange alismu wong ladan rasane atiku Awas. was ning seraya swarga aku isih mampu lateni salatmu monggo kowe bocah gunung senadyan bocah gunung aku kehimpun jiwa ragaku tak kurang
Goyang Mbak Yoga. Semuanya ngadu sana nyokek Mas Yo nyokek yo. Wek becik patenan tetap kepisahan Tiada selestio Wangi samudra Liwat kincange alisku Dawasan gelandang Rasane hatiku Sekian posring serius waku Aku isi mampu Ladeni jolamu Alah, mesti dong, mesti dong. Mesti ngerubel. Tapi enak kok ya. Dunu tambah pedot disekop sasolole. Sekop sasolole. Sekop sasolole. Sekop, sekop. Sasolole. Tadi sekop. Sasolole. Sekop sekop sasolole. Sekop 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 sekop. Yan, anggeri romongan ae bareng rencang-rencang ansor laras lho gak betah kudu joget aku. Lah kok iso? Oh, lah kono penak iso karo joget. Ngene ngendang ngono. Piye? Apa meneh kok kendang? Disel muni lho aku. Mbok jogeti. Tak dilat. Loh, Ya dijoget kok iso. Wow, mlonyoh ya kulino. Diterusne Senenge aku lho. piye kendangnya dikalungke terus ngendang karo joget. Nah, ya. Dadi aku tak ngitik ning mburi. Iki kanek ngarep tak cangking gulune. Gawa bathok ya, Mas. Ya. Ya. Nggih. Ora Nggih, sah niki. nesu, rasa nesu. Gak aku gak nesu, terah raiku ngene kok. Ya, ora sah Pak nesu. Lurah kelompok ngendang. Iya. Lah aku yo gur ngomong. Iya, ya wis kat mau. Pak Camat biar aku kesel. Nggih, awak. Nggih, Pak Camat nggih. Kula nggih. Ya, monggo. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Menika kanca-kanca sinden Ansor Laras ngaturaken matur nuwun kagem saweran seragamipun kebaya kagem Bunda Yuseli kebaya saking Ponorogo. Wih, luar biasa. Nggih, Kebayaan. menika support saking biasa. Yuseli kebaya Ponorogo. Matur suwun sae. Oh, mboten delomok, Mas. Pripun? Menika nggih saking Yuseli Kebayak niku tangan luar biasa. Wah, nggih. Mboten namung tenggene Mas Yusuf Ansor piyambak sakru Nggih. mriku sedaya napa dalang ingkang main wonten teng Ponorogo. Wih, luar biasa. Sedaya diparingi kenang-kenangan Wah. wujute menika kebaya. Muga-muga Alhamdulillah. Nggih. ayo dungane kanggo kebayak Seli. Yuseli. Seli. Muga-muga laris. Nggih. Muga-muga ora lokak malah kebak. Amin. Aku yo ngono Mas Gareng. Pripun? Kemarin aku juga udah dikasih kebaya warna pink, kutu baru dari Yuseli Kebaya. Betul, betul. Kok malah bakalnya Mas Gareng ora keliwatan juga. Oh ya Tapi diparingi wujudnya seragam. urung seragam, Mbak. Oh, Lah apa, Mbak? Isik kain kok warna putih ngono tapi jare. Kok putih? Lah mbok awakmu urung duwe to seragam warna putih? Eka, aku ki ora gembledek. Awakmu arep dhisik ndang. Lho warna putih ngopo to salahe? Wow, kancane urip-urip kok war buntel. Ora. Ya diteruske lagune, Mbak. Ya. Monggo. Urip ana kutha gedhe wit katungane Mbak Eka luar biasa. Terima kasih rencang-rencang Ansor Laras.
sukses. Matur nuwun. Ya. Luar biasa tenan. Jane tangan iki lho gedene padha duit gober lho Gundan. Lho ora ngerti tanganku ki isine apa enek isine Mas. Lho paling ora ya isine sepit sing luar biasa. Wis dikaruniai Gusti awakmu sarjana seni. Mas yo cilik delok tanganku. Isine Kapal tok. lho tak kira isine pengalaman sok Kowe Tandane cawe dok kerep isa-isa. pekerja keras luar biasa. Mas Goreng ki wis ngono uga. Tangane ora akor sikilmu barang mlethek ya Mas yo. Lho, iki ora mlethek. Apa iki belakku rumah. Tapi malah nek fungsine kok Mas. Lho kok iso? Nek lunyu iso nggo ngerem makset ngono. Ha iya. Fungsine. Iki kok kake masane blake kancane wong nggo lem lho kok ya. Niki mau wonten pamundutan sampun. Nggih, kapilut niki mau. Tak tembangne dhewe iki lagu senenganku, Mbak. Oh, nggih. Mbok bilih menika niki nggih dijemenengne niki mbake nggih. Niki mbake niki nggih. Iki adik kelas kula. Oh, nggih. Ya Allah. Monggo. Ayo nduk ngatur. Monggo, Mbak. Sepati sik, Mas, monggo. Monggo, yuk. Kenalan karo Mbak Eka sithik, Mbak. Sugeng dalu Mbak Eka. Nggih, wilujeng dalu, Mbak. Nun sewu asmanipun Mbak sinten? Kula Anggi. Oh, Mbak Anggi. Mbak Anggi. Enek lagune. Apa? Anggi orong-orong ra iso. Anggi ya. Gareng emoh. Emoh mesti kulino awakmu. Kulino. Wong aku traya juragan kuwi kok ya. Mbok menawi menika Mbak Eka panjenenganipun Pak Yatno menika wonten pamundutanipun kapilut nggih. Menika badhe kersa bawa monggo Pak Yatno. Pripun? Mboten manggane. Niki langsung berarti nggih. Pak Yatno. Brengose deloken Mas. Nggih niku dalang. Kaya Garut kaca. Niku tunggale mawon kalih Pak Sento sami. Oh iya. Niki Pak Yatno menika dalang. Nggih. Alhamdulillah. Aku sakyane urung dijak. Urung kowe dek wingi bar karo Kang Jo ya. Nggih. Iya. Heeh, iki kapilut tembange. Ya. Monggo. Pinangkan ana mak. Ya. Kalamun warus lirampu. Luar biasa. Batin iki anane tansah resu. Weh dalang ya swara. Rasa tresna kang tak sarwa mikir ati tan bisa jam kaya rapi sanga jati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wati bloko pungkasane temahan loro tresno nadyan ato yen katuh nanging caket sajroning atiku gongku nandang tresno iki wis kinodet satermo nglampahi yuk ya ula sawah sapa ngandhut tatan wah atiku wis kapilut sae bunga rasaku lamun bisa cacagapan selera
Luar biasa. Kapilot wis diaturke. Suwanten Mas Dalang. Pripun, Mbak? Suwanten panjenengan menika lho. Napa? Jos saestu. Aja ngono ah, aja. Mergo sone apik wis ngono wae. Nggih, Jarang Sak- ngoten. anu sakliyane sone ya apik, Nggih. suwantene ora ninggalke. Jos. Nggih. Oh, Yo alhamdulillah yo elek-elek yo Mas Gareng yo. Nggih, mboten elek wong jenengan nggih sae to. Yo elek-elek niku luar biasa lho niku. Pripun? Wong jenenge dalang niku sing purun nyuwanten nembang niku jarang sanget. Nggih. Nek Mas Yusuf niku luar biasa. Heeh. Wong pamundutan remenane piyambak niku langsung dolekne dhewe. Heeh. Lah seneng aku kok ya iki ya. Iki karek Kok gendut. wayange ya diusungi dhewe. Ojo. Oh, yo Jangan ya, Dek, yo ya. jangan Jangan ya. ya. Enggak. Nanti terus usung-usung gamelan dalang. Jangan ya, Dek ya. Sok romantis. Lah nek dalang laris karo larang ki sok romantis. Paling ora ya kaya Nggih. Yo Mbak Anggi piye? Ya Mbak Anggi, niki mumpung panggih dulur-dulur Ponorogo. Nggih. Jemenanmu apa senenganmu apa nek kene Demenan didono. piye? Tegese Temenan ki nek yo senengan to, Mas. Anu, Mbak. Tegese ki Mari tegese ya kesenengane iki lho, ati semua atine iki nembang apa. Mas Gareng, Mboten dawuh niki wae wonten penyuwun pamundutan Lestari. Lestari. Ben dipinangkani piyai kalih Mbak Anggi karo Mbak Eko. Oh, nggih Mbak. Kalau mau nggih wonten pamundutan saking Saking dene. Yuseli Oh, Napa sing disange? yang paling kebaya kelinci ucul. Oh, kelinci Kelinci ucul. Sing aku niru mien. Oh ya dimedlekke apik. Iya. Lestari ki sing piye, Mbak? Sang Dewi. Lah ya bener kae. Sang Dewi katon lam-lami kuwi. Oh, alah. Awakmu kok iso? Sang Dewi katon nglam-nglami. Apa iso? Iso to? Ambabar wewangi. Ayo. Iso, Mbak. Coba duet wong telu Mas Gareng. Kriwi dadi grojokan. Wis apik ngarepe kok ndletek kok dadi niku. Kali sinten Mbak Agi? Berdua. Mbak. Mosok piyambak Mbak Agi? Lah Mbak Eka. Wah, Ora mbok anggap, Mas. wah tegese niki sing jenengan ngoten lho. Oh, anu yo. Sing jenengan ki bene berempat ngoten. Yo ora sah. Mboten. Wong Biasa telu. ki ora tau roh wong mbok. Ya wis ya. Monggo, Mas. Ayo Nduk Anggi. Lestari dimedlekke kelinci ucul, monggo. Ah, enggak. Terima kasih atas sumbangan kebaya Anda kepada Yuseli Kebaya Ponorogo. Ponorogo. Semoga semakin sukses, semakin jaya di dalam.